Mangsara tatanan pendhita tuwek orang weruh karo kananmu. Lah kok dadi kowe wani nglamar para Drupadi? Kuwi garwane Kyai Prabu Darmakusuma. Ayo kowe bali. Ora paling sinuwun Mandura. Ya dasar pranyata. Lah kok dadi kowe ngoyak karo lakuku. Sinuwun Prabu Darmakusuma wae maringake garwane minangka dadi catukramaku kok malah kowe muring-muring. Kowe sing kudune ngerti karo kahanan. Jagat iki ora mung sak godhong kelor. Jagat iki digelar ora mung sak godhong kelor. Oke wong wadon sing isih kenya. Lah kok dadi kowe ngame-ame garwane Kyai Prabu Darmakusuma. Yen kowe matur ngesane Kyai Prabu Darmakusuma mesti wae diwenehake, diparingake karo kowe. Ning apa memper kowe gerangan ngrusak pagrayan